Alhamdulillah awake dhewe sak kanca rombongan wis kepareng ditimbali Dinis Agung warga taunan lumantar ketua panitia sedekah bumi tahun 2026 rikalungguhan iki penere jroning dina Sabtu malam Minggu sarangkepane nduk ya ngono di tengah program efisiensi nyatane tahunan isih kepareng gelar wayang keton bawira kaya ngene iki rumangsa bombong rumangsa mongkok mula rumangsa syukur lan wajib nanjake rasa syukur sepisan kunjuk marang Gusti Kang Murweng Jagat kang kapindho rasa matur nuwunku katur pinipun Bapak Petinggi ingkang asta Songsong Agung ana desa tahunan kene yo Nduk ya wis dadi tekate Pak Petinggi Muhadi kok Mak piye supaya wayang iki tetep eksis nadyanto wis kapurba dening jaman sing sarwa modern di tengah-tengah arus globalisasi eksistensi wayang perlu ditanjake luwih-luwih saka Kang Mengku Bawat Songsong Adil saben desa siji lan desa liyane ya Nduk ya. Ngono rumangsa matur nuwun muga-muga sabubare gelar sedekah bumine diselameti wargane padha syukuran sehingga tahunan bisa dadi desa sing gemah ripah loh jinawi subur makmur murah sandang, murah pangan ya Nduk. Iya. Bumine ya selamat, wargane padha selamat. Sing durung entuk gawean muga-muga ndang entuk gawean. Sing durung entuk jodoh muga-muga ndang entuk bojo. Sing durung duwe yang muga-muga tumuli duwe pacar. Lah iya. Sing lagi nedeng-nedengi kesruh karo bojo muga-muga tumuli tentrem amin Allahumma amin Nduk dalem ayo iki mau tak gaweke tembang mari kangen ya udakara wis setahun kepungkur aku nyanyi ning kene dina iki ndungkap setahun persis pendak wulan apit aku ditimbali panitia ketua panitiane bengi iki sapa Mas Gama lho Mas Gama sing endi kaosnya wis diagem apa durung ya Nduk? Nek kaosnya wis diagem mesti titikane gampang kae lho panitia sing kaosnya biru-biru kae lho. Ngono jantenan muga-muga siji nggonku nguri-nguri ring budaya Jawa loro warga masyarakat tahunan lan khususnya ning Jepara padha ngurip-ngurip luhuring wayang kulit. Iya matur sembah nuwun. Coba iki tak gawake pesinden utawa vokalis cacah 5 jajal kenalan luwih dhisik diwiwiti saka sing pinggir eblek coba ngasta mik Nduk kenalan ya iki nyangik ning jero bali desa dadi suaraku rada balik mantul gembrenggeng Nduk ora mati cetha ya coba wilujeng dalu Dik. Saking pundi jenengmu sapa? Saking Kembang. Kembang. Kembang apa tembalang? Tembalang apa kembang? Kembang, Pak. Oh, kembang Jepara. Nggih. Iya, suaraku sembar wana-rana lho Mas, ora krungu aku yakin. Mbune ancen aku wis budhek ya, Bu. Jenengmu sapa, Nduk? Nggih, dipun tepanangaken nami kula Seril. Seril. Nggih. Seril. Isih sekolah apa wis duwe pacar apa wis bojo apa anak pira? Tesih sekolah. Isih sekolah. Nggih. Sekolah ning SD, SMP, SMA? SMP. SMP. Kelas pinten? Kelas 3. Kelas 3 lho. SMP ki semene. Piuh. Astagfirullahaladzim. SMP kok semene gegek kowe ndongkol terus lho, ora? Mboten. Oh, mboten. Asli.
asli. Dadi nek cethane umurmu piro iki? Umurmu? 15 tahun. 15 tahun. Nggih. Oh, 15 tahun. Iya. Ana tambahe apa ora 15 tahun iki? Boten. Asli nih 15 tahun. Kon pas. 15 tahun kok wis brewok ya Nduk ya. Brewok pripun ta, Pak? Maksudnya iki ati-atine wis kaya wong sepuh. Oh ya iya. Bajute. Sugeng dalu, Pak Dalan. Wilujeng dalu nok. Deh. Saking pundi lan jenenge sinten, Dah? Kula saking Boyolali. Boyolali. Jenenge kula Umi. Heeh. Umi. Nggih. Umi sinten? Lama kepanjangannya. Umi. Nama pendeke? Umi. Duh, wong Boyolali kok mlekitin. Napa niku, Pak? Jare wong wedok iki sing breweh sok glogok ngono kok. Umi, pendeke sapa? Umi. Nama asli. Umi Endah Nur Aini. Oh, Umi Indah Nur Aini. Asli pidalem asli saking Boyolali Kota Susu. Betul. Masih kuliah apa sudah wisuda? Sudah wisuda. Sarjana pendidikan. Oh, pendidikan. Cuk dadi guru ya sae ya. Mboten, Pak. Ora, dadi apa? Pengen dadi apa? Pengennya dadi ngeten mawon. Oh, ora pengen dadi ibu rumah tangga ya ora? Pengen. Lah, niku nggih jane. Heeh, wis diyang urung? Nun, Pun diyang apa dereng? OTW niki, Pak. OTW iki apa? OTW jadi keluarga baru. Oh, ya, wis didongak-dongake muga-muga kasembadan saliring sedia ya, Nduk, Amin, Umi. pangestunipun, Pak. Bajute. Hai Pak Dalan. Halo juga. Pripun Pak Pratesipun? Alhamdulillah saepek, Nduk. Apa kuwi? Sae tur apik. Oh, nggih. Tiwas pikiranku kotor lho. Kok. Yo nek lha yo mbok dibayi clean. Pripun? Pikirane dibayi clean ben putih. Malah resik. Sing kotor iki janjane aku lho, Nduk. Sampeyan ora teko-teko wis pikirku sing ora-ora. Iki katut lanangan rindi ya kowe. Kula jenggokke iyan niku wae. Oh, dienggokke. Gusti Allah. Lah diamperke ki suwe ram larek pesen 3 jam. Saking pundi, Nduk? Saking pundi? Nggih, terek tetepanan nggih, dalem Handayani. Micil saking Lalat dan Juwangi nderek wewengkon Kabupaten Boyolali. Status janda apa ibu rumah tangga apa? Wah, niki tasih kris tasih plastikan. Jare plastik muda. Sing anyar nggih iyan niku wae. Aduh. Handayani nggih. Nggih. Bajute. Nggih, sugeng dalu piyun. Sugeng dalu. Nggih, dalem Nawang Kusuma. Nawang Kusuma. Nggih. Saking pundi? Saking Purwodadi Purwodadi. Grobogan. Kabar sing tak tampa bar turun mesin ta sampeyan iki? Dalem Bar turun mesin. doboli to. Boli jare bar loro. Mboten lara kok dibaleni. Oh. Mudeng aku mudeng. Ora mung baleni nek kowe iki ngiwut tok. Lah, angger barawor cokro laras kok meteng. Enjih, Mbak Nawang Diah Ayu Kusuma saking Purwodadi. Bajute. Anjay wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pun do kenal jare niku. Oh, pun do kenal. Mbak Sri Mukti to? Anjay. Acek niki. Pun anak pinten, Mbak? Oh, Pun putra pinten? pun kathah niki. Pun kathah. SMA nggih sampean? Nggih, Sampun mana akeh. nggih sampun manak. Aduh, sindene wis 5 jejer-jejer. Aku tak incip-incip sing nomor 2 saka kono. Mbak Nawang kepareng ngasta sampur kaya ngopo gambyongane aku tak nonton.
Muga-muga bisa kapirsan dening kang padha rawuh padha lenggah. Ya, ngaturake wilujeng dalu sugeng rawuhipun, sugeng pinarak lenggah kanthi mardika ngrat ya, Nduk. Ya, layang wis padha teng kleper teko sak dhuwuring pangkon. Tak wacane alon-alon. Ya, saka penipun Bapak M Soeharto sing dipundhut ya kuwi Randha Guguk angka 2 Wengis. Lagon menika kagem sedaya anggota keamanan utawa linmas ingkang nembe ngayahi wajib. Iya, jatenan. Iki banjur lumantar WA bala kuwasen hadir sing disuwun ya kuwi Pangkur Semarangan. Iya, wajan tenan. Iki ana sing nyuwun sambel kemangi saka Dik Heni Bandengan. Oh iya. Terus meneh Pak Haryanto saking Kaliaman sing dipundhut ya kuwi Madiun Ngawi. Oh iya, tak sing golek bolo-bolo pasukan katak Bandengan. Ini pun Pak Rendi sak kanca rombongan Pak Rewu. Ya, Pak Rewu barang ya rawuh. Pak Dekarep, Mbah Usup. Ya, Mas Sugeng sak kanca rombongan. Uga sing saking Petekean matur sembah nuwun bolo mangunan nganti mbugel Sukasana Sukadana. Bolo-bolo Petekean sing winginane rampung nindakake sedekah bumi matur gunging panuwun sugeng rawuhipun. Pak Toyo Sri Kuning. Iya,
Bolo-bolo bundu matur sembah nuwun panjenenganipun kakak pertama ya rawuh. Ya, Mas Kancil Krasak matur sembah nuwun, Mas Memet Kancilan ya uga gabung. Ya, saiki ditanjake pesindene 5 kinen jumeneng bareng. Ya, ngono ya, Mak. Coba kira-kira Mas Kancil mengko atensine apa tak caosane alon-alon ya, Mak. Wes pokoke didum antarane lagu lan lakone mengko muga-muga kecandak. Oh iya, jantenan matur sembah nuwun sedaya samudayanipun padha rawuh pirang-pirang sing sepuh ya gabung sing enom ya pirang-pirang padha manunggal. Kaya ngono. Iya, coba disepot kanca wingking sindene ben ngadeg bareng. Beca, tolong bawa saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki. Dengan nasi ke kanan dan ke kiri, lihat beca berlari saat kau tak berhenti. Beca, coba hati-hati. Mbak Nawang, iki aku entuk pitungkas saka warga taunan pirang-pirang. Ngono, lagu sepisanan ya kuwi lagu hitam. Oh iya, iki jare mligi penyanipun Pak Guru Ali Rumono. Tak tanjakne lagu mbiyen sing tak garap meneh kolaborasi musik dan gamelan. Oh ngono, lagune hitam kanggo Pak Ali Rumono taunan sak kanca rombongan. Kaya ngapa cacakane pasrahke kanca mburi. Hitam Orangnya hitam tetapi putih isinya. Itulah Manis namanya. Wah, Cica. Hitam, kulitnya hitam tetapi manis senyumnya. Wah, Cica. Itulah pilihan saya. Mengapa sebabnya warna hitam aku suka. Hitam warnanya. Mengapa Sebabnya warna hitam aku suka. Rambutnya yang kupunya banyak yang hitam warnanya. Hitam, kulitnya hitam tetapi manis senyumnya. Manis senyumnya. Itulah pilihan saya. Mengapa sebabnya warna hitam aku suka. Bunga-bunga yang kupunya banyak yang hitam warnanya.
sebabnya sebabnya tetapi manis senyumnya itulah pilihan saya. aja lungguh sik tambah siji meneh mumpung Pak Andang kepareng rawuh ya ben dipirsani Pak Andang ben dipidhanget Pak Andang wong tuamu kira-kira lagune apa nduk digaweke Bukit Berbunga garap nganggo gamelan kira-kira endah apa ora tak rungokke pas lagi kanca mburi lagune Bukit Berbunga lho. Berbunga Kau mengajak aku ke sana memandang alam sekitarnya karena senja tiba telah tiba matahari tak gelap di gunung yang biru langit sungguh berwarna sendu. kok sija Kita pun turun bersama melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah
Matur suwun. Iya, wiwit lagu Hitam wis tak tanjake sepisanan mau. Banjur tak bacutke Bukit Berbunga lho. Iya. Nganggo garapan kolaborasi musik lan gamelan ya Mak. Wilujeng dalu sugeng rawuhipun pepundhen kula penyinipun Bapak Haji Andang. Iya, muga-muga tansah sinanding ing kabagyan karaharjan wiwit para madya wusana ya Mak. Matur sembah nuwun Mas Heri Subro kepareng gabung iki juragan suling lho. Oh iya, matur sembah nuwun. Pasukan katak serela sembantengan Bolo Demak Mas Gutu kepareng derek gabung. Kadal plese mau ya wis teka. Oh iya, saiki aku nyuwun dipun griming larase Slendro Patete Songo. Yo cah ganteng Slendro Songo. Ya. Nyuwun ngampil Mas Rosid bawa langgam rengu. Ngono. Kita caoske penyanipun Bapak Petinggi tahunan lan sing mundhut langgam rengu ora lali tak sing golek penyanipun Bapak RT Subekan. Bisa. Pak Slamet Mas Blawong kepareng rawuh. Uga kanca-kanca saka Moji RT 5 RW 1. Luar biasa. Aku mau wis diparingi tandha tresna kaos rupa kuning. Kuning iki perlambange Kanepson. Muga-muga nganggo kaos kuning wis mungkur saka nafsu apa wae. Ora ketang nafsu isih sithik ra apa-apa, watone nafsu sing positif ya, Nduk. Lah iya. Matur sembah nuwun pinipun Pak Dijayadi. Wiwit sore wis kepareng lenggah. Ya, Mas Kojek sak kanca rombongan ya, Nduk. Ya, ayo Mas Rosid bawa rengu iki sing kepiye mengko sing langgam pinipun Genduk Umi lho. Iya. Kok ngowahi pakulinan ora kaya wingi uni. Ngunjuk sik banyu bening, suarane ben bening. Ya, kurang ngombe apa kakean ngombe ya, Nduk? Mbok menawa ya kurang. Terus? Apa ndika sampun teka akawe rucite Wilujeng dalu kula aturaken penipun Bapak Camat tahunan kepareng rawuh ya, Nduk. Iya, Bapak Kapolsek uga Bapak Koramil, heeh. Mboten kados rumiyin atiku dikawe rengu suwit manuk sikatan terowongan Munjuk sithik nanu dadya rengu udan tangis keloyong tepuk tangan buat Mas Rosid ya. Kandhannya apa artinya tepuk tangan kalau tanpa saweran? Walah lah saweran yo bendina. Mengko nek pengen saweran mengko Pak Andang ben sing paring tandha tresna. Wis aja kuwatir.
Pak Andang iki wis kurang apa to ya, Nduk? Lah iya. Yo gaweke langgam rengu langkung rumiyin genduk umi hingkeng asta. Mengko unggahke nang lagu Pakde ya Mas. Iya. Wis ora ana ya putune sapa aku wis dadi bisa melu sapa saiki wis ora ana matur suwun
langgam rengung wis dipesen ket wingi ya Mak. Bengi iki kelakon tak garap. Muga-muga bisa kajiwa lan kasira tumrap Kang Samya lenggah ya Nduk. Heeh. Wah sing rawuh pirang-pirang. Aja lali bengi iki uga di live streaming lumantar channel Kisah Channel. Live streaming YouTube. Mula sing padha monitor saka YouTube Kisah Channel diaturi Pambagya Harjo Wilujeng Dalu matur sembah nuwun. Dimonitor lumantar live streaming YouTube Kisah Channel bolo-bolo saka Putat Manding. Iya, saka Jambu Roko Mas Tarsan kepareng nderek gabung. Iya, terus meneh bolo-bolo tahunan sing lagi eneng negeri seberang. Ya, saka Hong Kong, saka Taiwan. Iya, bengi iki wis padha wian nang aku. Nyuwun supaya disenggol jare. Matur sembah nuwun. Muga-muga bisa kasembadan apa wae Kang Cindia ya, Nduk. Ya. Ki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Pak Dalang dipentas kula Suparso mantan RW 06 Tendok Sari tahunan. Nyuwun tetembangan praulayan menika kagem kanca wonten Kebumen khususipun Desa Pujo dadi Kecamatan Bonorowo lan wonten Jakarta dan lainnya. Selamat mirsani wayang kulit semalam suntuk dalam rangka sedekah bumi live streaming desa tahunan. Ya, dan saya ucapkan selamat menikmati kopi pahit. Ya, semoga desa tahunan selalu jaya, amin. Seka 088221 sekian ya Nduk. Ya, terus kanca-kanca serelos pirang-pirang. Wajan tenan. Iki kepareng nyuwil kamardikanipun sawetawis. Kunjuk penyipun Bapak Andang sak rombongan kalebet penyipun Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil tahunan. Nek perlu sisan penyipun Bapak Petinggi tahunan ya Nduk. Iya, muga matur suwuh katur penyipun Bapak Ulil Albab mau sore kepareng nderek rawuh. Ya, penyipun Pak Andang kepareng jengkar saking palenggahan tumuju wonten sasana. Diaturi pakurmatan Metaraman ya Mas. Truk. Mbak Sri mekipun dipun aturke penyanipun Pandang. Aku mediator, aku moderator. Ya, moderator Pak Camat. Nggih, wilujeng dalu Pak Andang. Dangu mboten pinanggih. Lagi sehat to Bapak nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat sejahtera untuk kita semua, wabil khusus warga masyarakat desa Tahunan.
iki Pak Petinggine cerah ceria ini berarti menandakan ini wargane ya mesti sehat dan bahagia. Ya nggih, leres Pak. Nah, Sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Pak Andang nggih. Wanggono. Nah. Niki sing tengah jenengan sinten niku? Niku sinten niku? Pundi? Nah, Menika Bu Cangik. Cangik kalih Limbuk. Limbuk. Nah, Sugeng dalu Limbuk kalih Cangik. Wilujeng dalu Bapak. Ya. Bapak Ibu sekalian, kami khususnya saya dari DPRD Jawa Tengah. Tadi ada teman seperjuangan kami, ada Gus Ulil yang juga hadir, tapi beliaunya ada perlu jadi pamit duluan. Ya, atas nama wakil masyarakat khususnya di Kabupaten Jepara mengucapkan selamat atas penyelenggaraan Merti Dusun Sedekah Bumi Nggih. di Desa Tahunan. Semoga kegiatan ini menjadi sarana untuk mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas apa yang sudah dicapai oleh warga di Desa Tahunan. Yang ke depan diharapkan nanti akan lebih baik lagi, kan, masyarakat lebih sehat, lebih sejahtera, lebih makmur, kan, bisa nguri-nguri budaya, Nggih. gitu. Kondisinya semakin baik sehingga setiap tahun, nah ini dalangnya mesti seneng, setiap tahun engko dalangnya ditanggap maneh. Nggih. Ben saged kenging nderek umroh Pak nggih. Nah, nggih. Jarine nek piyayi tahunan iki nek sing dalang ora aku urung kenal lho iki ya. Kisah Smito. Nggih. Gitu esuk-esuk burung jam tumpuk wis do pamit jarine. Nggih. Ya kan itu. Nah iki sing pinter dalange. Iki dalange saja ya rada merdukun iki. Rada karo disirep-sirep wong tahunan. Dados makelar Pak. Nah, jadi kami mengucapkan terima kasih, mohon doa restunya untuk bisa membawakan tugas dan tanggung jawab mewakili warga terutama dari Desa Tahunan untuk kami mengawal pemerintahan di Provinsi Jawa Tengah. Nah, malam ini saya menjadi moderator karena nanti sing ditanggap niku Pak Camat. Nggih. Nah, niki kan Pak Camate rada anyar, gitu. Nggih to? Pak Camate rada anyar. Nah, ning kula wau nanglet kali Pak Indi. Pak Camate wis tau ngerti suarane Pak Camat durung. Dereng kok iki jek anyar. Nah, iki dijajal ngono. Nah, nek andang kan wis saben taun kok. Iki nah, iki. Nah, iki monggo mangke kula tak bagian liyane niki tarik suarane Pak Camat Nggih. Tahunan. Monggo Pak Camat. Lagunipun menapa monggo Pak. Waktu dan tempat kami persilahkan Forkopincam Kecamatan Tahunan. Wis pimpah niki piyayi telu. Pak Kapolsek, Pak Danramil nggih enggal niki. Nggih. Gitu, warga asli Kecamatan Tahunan. Niki Pak Danramile kali Pak Camat. Nggih. Monggo Pak Camat, pagi selamat dan sukses untuk sedekah bumi. Ya, yang penting perintahin mriki napa kula sendika dawuh. Ngoten. Nggih. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Camat badhe nyanyi utawi nyekar menapa Pak Camat? Kula niku nggih ditodong Pak Dewan nggih, mboten Nggih. wonten. Nggih. Ditodong. Padahal kula nggih pun betos sarung. Mboten napa-napa. Lagunipun menapa Pak? Lagunipun jenengan milih nggih. Bahtera Cinta ataukah Pertemuan? Pertemuan. Mesti. Pertemuan. Antem player mawon Mas.
nggih. Pertemuan. Nah, niku ambek Anda. Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil. Nah, monggo niki. Trio Libels. Ya, iki lagune pertemuan ora nandir ra kaul, Pak Camat lulus lagu pertemuan, aku sok ben ditanggap ning kecamatan tahunan yo. Masuk. Bisa. Ene Pak Camat ora kersa manjeri kula, Pak Camat sing kula panjeri. Ngono. Ayo. Antem player, Mas. Bakdo Pak Camat yang nyanyi mangke terus Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, cocok. Masuk. Ya, masuk. Maju terus. Ini kayak cara dalangnya kayak pertemuan tapi dibawa nisik dari negeri. Ngetel Pak Dewa. Kula kali Pak Dan Ramil niki alumni Krimun Jawa. Pak Dalang, Nggih. Pak Dan Ramil kali kula. Nggih. Niku alumni Krimun Jawa. Oh gitu. Saking Karimun Jawa. Betul. Nggih. Pak, pertemuan niku lagunipun ingkang kados napa, Pak? Cobi jenengan nyekar ning mboten mawi musik cobi. Yang satu, pertemuan yang ku impikan. Oh, pertemuan yang ku impikan. Niku nggih. Ya Mas, antem player Mas. Bangga di Roma Irama. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Kini Telah terobati kebahagiaan yang hilang kini kembali lagi. iya. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Rindu yang selama ini sudah menggunung. Kita dalam senandung. Cinta yang selama ini masih terpendam. Tercurah sudah penuh dengan kemesraan. Tak ingin lagi berpisah. Cukup sekali berpisah. Tak ingin lagi merana. Cukup sekali merana. Pertemuan yang ku impikan kini jadi kenyataan. Pertemuan yang ku dambakan ternyata bukan hayalan. Karena perpisahan kini telah terobati.
Tambah dong. Tambah lagi boleh. Bahtera Cinta, oh iya. Bahtera Cinta. Bahtera Cinta ini kalau dangdut ya Mbak Anda ya. Dangdut, iya. Tak kira qasidah. Aduh. Ini pokoknya lagu Karimun kan ini. Anjir. Iya. Dari ki Magadir. Magadir. Aduh. Berat itu Pak, berat itu. Kasih Bahtera Cinta. Ini Bahtera. nyanyinya bareng lagi, duet. Oh iya. Enggak ya, Pak Camat. Ini yang Ini lainnya kan backsound. Backsound ya. Kalau boleh tahu ini grupnya apa Pak namanya? Hah? Grup Forkopincam. Apa Pak? Forkopincam. Pincam. Pimcam. Itu artinya apa? Forum Koordinasi Pimpinan Kecamatan. Oh ya. Camat. Camat, Ramil, Kapolsek. Kapolsek, oh ya. Komplit ya Pak. Tinggal pilih saja yang Tapi mana. yang promotornya Pak Dewan. Pak Dewan, oh iya. Termasuk yang nyawer itu Pak Dewan. Pak Dewan nanti, oh iya. Berarti semua dipasrahkan ke Pak Dewan. Iya, Nah. karena dobennya paling tebal. Cara 200 berarti 1 juta nggih. Wah Kok- kecil itu. Oh iya. Mbak Anda, lah kok malah aku untuk kabar dari Pripun? duit pintan saweran saka Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil wis diasto karo Pak Camat lho, Oh, Mas. ngoten, aduh. Leres niku. Lah gitu. Oke, terus toh. Leres masalah pakaian dinas kan mboten pareng nyawer. Oh, ngoten. Mau kula titipake wae. Nah, nggih. Titip karo Pokoknya pemimpin sekarang ini banyak pemimpin yang amanah loh. Moga-moga Pak Camat amanah. nggih amanah. Ayo, Bahtera Bahtera Cinta. Cinta. Wantem player, Mas. Konco-konco serelo sembandengan. Agak ke sini dong Bapak, jauh amat. Jauh sekali, agak sini dong. Berdasaku mengitari matahari. Merangkaikan
berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah. Masa demi masa kita berdua takkan pernah berpisah. Baur dalam cinta. Berlayar mengarungi samudra. Mencapai tujuan ku di bangkai harapan. Batra cinta sudah Bapak? Cukup 2 saja? Dua mawon. Yakin boten gelem? Pak Kapolsek nih Pak Kapolsek mau tambah lagi boleh? Jepara istimewa. Suara istimewa. Boleh?